Ya segede pangapuramu. Yen aku dadi bojomu ora usah ngelengke kowe. Ora usah nekoke kalung, ora usah nekoke dilakon. Kowe ora usah nangis ya. Aku mau ora kasuke aku ya kowe. Aku mau karena maca megah kebutuhan. Iki mau dibayar apa ora sampean? Bayar mulai nggawa duwe ya. Sesuk nek mbok bayari ben sesuk ngono. Ora pengen liyane kok, Kang. Ngene kawo. Ya kepengen tuku susu kaya wong-wong sing jualan duwe anak bayi, rada dikokno tuku susu ning Alfamart ta opo iku. Kaya ngono, Kang. Ono. Nek jare nek sing susu ning Alfa karo susune wong wedok iku beda. Bedane opo iki, Kang? Yen susu ning Alfamart sing kalengan iku jare rasane kental dan manis. Lah nek susu ora kental-kentul. Ayo nek kocike ya. Oh, kocike iki. Iya. Ya. Ya, oke. Oke. Ya, makasih. Oke. Asline